kecil gue ya. Sangka Denata ya. Ditangkap lho kok ada iso. Wis sing profesional iso tangkong iso. Tong urung iso tak urung sampe iso. Urung sampe sing teko kok iso. Tukang ndang iki ora konsentrasi. Makane lek ngendang iki konsentrasi. Kowe ning kene dhewe wis 650 lho, Pak. Anu Pak Asinan. Wah, iso. Kowe iki sing tenan mergawe lho iso. Iya. Iso. Jangan tenan lho iso. Jangan delok aku. Ya, sing mat tenan lho arek iso. Ya, didelok ta matane iki lho. Yo, ayo Pak, ayo di. Iya. Dulu. Nengke paling tidak lek gur YouTuber sih tok, Dre. Nyapa ngene iki lho. Iki ki apa to? Nek iki ora roh ya. Lah saiki iki wong ki didelokke virale lho. Bare iso. Lah ngene iki menunjukkan apa sing viral kuwi diitut ngene ngono. Bareng terus ning kono dikei backsound ya to. Sesuk bayaran TikTok ngono. Sik bayaran kono. Ayo. Yo. iki biasa. Biasa Andre bagiku. Iki arep golek dhewe kok iki. Hah? Aku arep golek versi dhewe kok ya. Ya, ayo kendangi. Piye?
Lek ngono kuwi biasa. Jantel Lah sing luar biasa piye? Kadidoi. Iso. Iso. Wis ya. Enak dhewe. Ayo, Pak. Ndak, jale. Sing iku tak warai lho. Nyapa? Tak warai viral to jaremu piye to. Wis ngene. Ya. Iki sing ngene lho. Ini piye to? Ngene iki lho. Ipet sapete Mas. Sipit sate dasmu. Kicau. Lah kicau iki sing tenanane lho arek iso. Iki diwarai kok. Iso. Lha iki marai iki sing tenan arek iso. Kowe pengen teko ora? Ndi? Ngene iki kudu profesional lho. Iki mosok ora setelan sik. Setelan kudune. Chemistry kurang ya kowe iku lah sine. Tak warai ndak iso lho. Arek iso. Tak warai ndak iso. Diwarai Mas iki, diwarai Mas. Ya, kowe iso ta kowe? Iso aku tak warai jajale, tak warai. Iya. Ya delok nih. Iya iya. Dan masih. Iya iya. Ayo. Lele. Tak warai ra gelem lho. Diwarai nana. Lho malahan dia iso. Mas-masku sedaya anu bapak ibu kula amirsani ganongan kucluk niku. Iso. Tapi ini kene enek perwakilan lho Pak Ren. Enek perwakilan. Ini enek perwakilan. Oke ku ya. Dadi sangka panitia iki nggih to. Kan enek sing ketua acara barang. Oh. Iki ketua acarane delalah kancaku dhewe. Kancamu dhewe. Wong iki kesenian lho ning kene. Enak ya. Enek no. Rawuh nang kene. Dandake kan urun ganong lah, dandake tak jibuke sih. Iya. Ayo diken. Tung. Hop. Iki apik lho Ndre ya. Lek juga kancane dhewe iki sing apik lho ya. Hei. Monggo Mas Bapak.
kesel sebaya. Tipis Mas Bapak. Jam. Ya. Mas, mriki. Jam pawakane lho Ndrek arep kaya arep laden lho. Iya to iki. Lan dhuwurane ki yo pas. Lah ngisorane kaya arep laden iki. Nek yo ora apa-apa. Oh, ketua acara ngene nek iso. Lah iso. Oh, iki lho, kowe tak ngerteni to nek iso gagahe kaya ngene. Nom Iso. Nom kabeh lho Ndrek. Nom kabeh iki Mas Amu. Iso. Ya iki saurunge ganong gitu. Ben ora isin kan ora tau ganong. Salah awak dhewe iki lek aja marep nembur iki persiapan ganong. Marep ngosik. Oh yang mandi ki iso. Iso. Ya. Saya dur nyangoni ya kowe. Yo, tinggi. Ayo, tinggi. Ya. Ben ora isin. Ben ora isin ora iso. Karo kancane Iso. ora isin. Ora isin ada tinggi sih. Nah. Nah. Alah kaya maling. Nah, Wis kaya maling pisan. Bisa. Nah, tinggi sih. Ayo Mas, kok kendali galangan. Ayo. Tinggi, ayo. Gan mesti ada iso. Nah, ayo. Wis kaya maling tenan lho. Ayo. Golo. Iso. Dipasne Dre dipasne. Ya wis kaya maling tenan iki. Maling sipil ya Pak. Apa? Kancane dendera ketek. Alisa, patut lepas ya Alisa. Lah terus kowe iki ora tau. Alisa, piwar sisin iki iso tak golekne masker lho ya. Alisa anti debu Alisa. Safety lho iki kudu safety. Alisa, lha gayanmu oke, awan bengi ora roh turu iki. Alisa, lha tak tukokne masker iki ben apik ngono karo kowe Alisa. Lah rupane malah Ora, liyane iki ora enek lho Mas iki. ora iso. Kowe jadul ngetrek ora? Ora usah, Ora iso. Ora iso. Ya. Ya dadake kan yo absen ora iso. Ya yo.
iki minangka kancane sanggar anu ki yo guys. Oke, ya monggo mas-mas sing badhe kena. Ayo Mas Arnas kulo di Bali. Ayo monggo Mas Arnas. Ayo. Monggo Mas. Ayo. Mas Wawan. Monggo. Solah sekedhik mawon Mas Wawan. Monggo supanggaken. Aturan pinarak monggo Mas Wawan. Ayo Mas Andre, Mas Wawan, Mas Andre. Mas Wawan dijak Andre. Monggo Mas Wawan. Mas Wawan, jatuh tiga monggo. Iki durung teko ana sing wadonane Mas Wawan. Monggo Mas Wawan kono. Monggo merapat. Ayo Bang. Monggo Mas Wawan kula aturi jumeneng monggo.